Para bapak ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah dilanjutkan acara yang keempat yakni mauidhoh hasanah yang dalam hal ini akan diisi oleh romo Kiai Haji Muhammad Alim dari Bujangan Montong Tuban. Para bapak ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah di sini kami sebagai pembawa acara dari awal hingga akhir, apabila ada suatu kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, sumber salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat, Romo Haji Muhammad Alim, disilahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. على بنعمته تتم الصالحات وبذكره وأخياره تتنزل الرحمات والبركات والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب المعجزات. وعلى آله أولي المناقب والكرامات. وأصحابه الذين هم أصحاب القيادات والمقامات أما بعد. Dumadeng para bun poro alim poro kiai, Engkang tansah dalem takdimakan. Dadeng arsani bun sesepuh, Bini sepuh, aji sepuh, Kasepuan ingkang tansah dalem takdimakan, linangkong dateng pangarsanipun Bapak Kepala Desa Walu Tengah dalah sedaya Bapak-bapak perangkat ingkang tansah kawula hormati. Dateng ngarsanipun para Bapak-bapak saha para Ibu-ibu. Dalah Sederek-sederek kakung sumawana putri sagunging para rawuh ingkang minulya ingkang tansah dalem takandhimaken sepindah kepareng dalem nderekaken nunjukaken raos syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mengsyukuri dateng agungipun nikmat iman mengsyukuri dateng agungipun nikmat Islam ugi sagunging kenikmatan ing antaranipun ing antawisipun pinaringan nikmat arupi kesehatan Mila mugi kanti tansah kita syukur datang Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tansah nambah-nambahi kenikmatan datang kita sedaya khususipun masyarakat walu tengah. Amin Allahumma amin. Tansah binaringan selamat wilujeng rahayu widodo tansah pinaringan barokah rezeki nipun barokah anak turunipun barokah samudayanipun kanthi tansah budidaya Ngailingi dhateng para leluhuripun ingkang sampun sinari. Amin Allahumma amin. Sholawat salam mugi katur kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sumrambah dateng keluarga dalah para sahabatipun ing pangajab mugi kita pinaringan syafa'atipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Amin Allahumma Amin Para rawuh Dalam Matur Engkang sepindahan Kedah selalu ingkang maju menikah Syukur ribut Nedon rimoni pun Dateng arsani pun Allah Subhanahu wa Ta'ala, tranten rawuh dalam situasi apapun, dalam keadaan yang bagaimanapun, dimanapun, dan siapapun, bila mana yang dikedepankan adalah ngerosok syukur, Dateng arsani pun Allah. Mila kawontenan suasananipun badhe ketingal endah. Suasananipun badhe kraos tentrem ninah. Kranten napa kranten dipun ayomi dening Allah Subhanahu wa taala. Mila para rawuh Dalem matur bilih syukur menika anggadai tiga keistimewaan. Ingkang tiga niki pun lebih dari cukup. Menawi kita hayati, kita renungaken mawi weningipun manah, tulusipun manah tigang perkawis menika estu es itu sampun nyekapi. pilih menawi syukur menika sanget ageng faedidakipun ageng manfaatipun ingkang sepindah sangking tigang perkawis kala wau para Rauh tiang menika menawi syukur ingkang maju Artosipun boten ngersulane sing maju. Ning nedha nrimane pandume sangka ngersane Gusti Allah sing tansah kita syukuri. Menika nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kita, dhateng masyarakat wolu tengah khususipun badhe lestari. Badhe awet ora gampang ucul, ora gampang lepas. Menikok, menawi kulon jenengan sami, tansah berusaha ngedepanakan syukur datang gusti Allah. Nitek datang dawuhipun kanjeng Nabi Innalini ami awabidaka awabidil wuhus Engkang artosipun satemenen nikmat iku giras. Kesit ngalahno kesite girase eh, kewan alasan. Ya malas niku kesit ning kesit nikmat. Mila supados boten gampil ucul. Supados awet lestari dawuhipun Kanjeng Nabi faqayduha mulo kudu mbok dadung ben ucul kudu ditaleni kudu didadung mawi dadung kang bapah supados mboten gampil ucul lajeng napa dadunge ingkang bapah ingkang kiat, kangge naleni nikmat ingkang boten gampil ucul kala wau dawuhipun Kanjeng Rasul bisugri Kanti syukur nggih toh dateng ngarsanipun Gusti Allah lisanipun mungel alhamdulillah tumus sak lebetipun kalbu gitu nedon rimo paringane gusti Allah subhanahu wa ta'ala cekak cukup ibn baru rawuh kang sopo wonge kepingin awet lestari nikmat sing ditompo mula kudu pinter-pinter muji syukur dateng ngarsani pun gusti Allah Alhamdulillah langkong-langkong mensyukuri dateng nikmat iman nikmat Islam anak yang dunia

seliramu bisa kelawan ngaji seliramu bisa kelawan ngaji oh ya yeah, ronso

pat nglakoni pas lima lunga haji lamun ku wasa lima lunga haji lamun ku wasa Bapak, Bapak, ibu, ya Rasulullah, salam. Talak lamiya, oh hai lenjo dewa! Sehingga sepindah syahadat. Disebut syahadaten. Syahadat kali inggih menikah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Inksun nekseni. Saestuni pun bon boten wonten Pangeran kejawi gusti. Allah lan inksun nekseni. pilih pun Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah. Mila Mbah Mudin, Mbah Naib nek wonten piantun 8 1/2 badhe dadi wali niku dikengkeng sadat riyin. Kaneman-kaneman kakung putri 8 1 menawi badhe minggah imah-imah dados nganten badhe nglampahi nikah mila nggih dipun perintahaken kengkeng syahadat. Alhamdulillah. Lah niki kita syukuri nggih rukun Islam ingkang kaping sepindah inggih menika syahadat. Nek menawi dateng Napa menika piwulang pewayangan, menika ngaweruhi nggih ingkang ngadek nggih lenggah korsi gading dampar kencana wonten ing negari Ngamarta nuwun inggih Prabu Puntadewa Beten sinebut Punto Dewa nek boten anggadai jimat kalima sodo kalimat maknane kalima sodo maknane rolas Cara itungan Jawa Eko Dwitri catur Pocok sodo menika artosipun kali welas orao kalimat sing hu rolas kejaba lailahhi Haa, illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita syukur datang arsani pun Allah. Mugi-mugi pinaringan -mugi istiqomah anggen kita tansah ngugemi lan nyungkemi iman lan Islam ngantos dumuginipun kita sawan dhateng Allah mugi, -mugi beto iman beto Islam alhamdulillah pun Kanjeng Nabi mangkana akhiru kalamih la ilaha illallah Daholal jannah sapa akhir gunemane nggih medal saking donya tumuju wonten ing akhirat kanthi ucapan la ilaha illallah mila dipun paringi swarganipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Mila nek bado jamaah subuh. Monggo. Eh, pamane kok kiat ngantos meleteke es rengi Monggo. La nek dereng ngantos kiat semonten samboten botene ping Peng telung ato swidak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kok atau widak? Mergi jumlah edino setahun. Menikok katahipun 300 widak. Kok 300 widak? Mergi persendian yang ada di dalam tubuh manusia. menusokulon jenengan sami menikok. Terdiri dari 360 sendi. Mila damel. saryan sekeca damel lenggah sekeca damel jumeneng sekeca damel rukuk sekeca damel sujud sekeca didesain dening Allah ingkang moho kuwas dipun damel sarwa sekeca kangge gerakan kulon jenengan sami kan teng tubuh kula panjenengan sami menika wonten persendian ingkang kathahipun 300 suwidak Sami kalih wirangane dinten ing dalem sajroning setahun. Mulane ana lailaha illallah minangkani nyedekai awak sakojor menika. Wa qulu tahdil latin Setiap tahlil yang kita ucapkan lailaha illallah itu bernilai sedekah dhateng ngarsanipun Gusti Allah, amin Allahumma, amin. Lalu gimba menawi wonten ing salah si jening dinten, pun soan dateng Allah pun gak ada sangu ilaha, illallah muhammadur rasulullah. eh kok pamane dereng kia telung atus widak, ngepeng satus lah ilaha, illallah, la ilaha illallah kok satu? Allah kagungan asmaul ul khusna ingkang katahi pun setunggal atus Allah kagungan rahmat ingkang jumlahi pun setunggal atus setunggal atus kalau mau ingkang dipun anda paken waten ingmat ya nembe setunggal kan baning rahmat ingkang nembe setunggal nda dosaken ruukupun umat De. won ingkang sangang dosa sanga tasih disimpen dening Allah dijaga no kangge nroh mangke wonten ing dinten kiamat kranten wonten ing dinten kiamat sanget kata mbeahaken welas asehi punrahhmati pun gusti Allah subhanahu wa ta'ala <tuh> dereng kiat peng satu nggih peng seket Nde. kok peng seket sebab aku it seket ngerteni sifat wajib gusti Allah kali dosa sifat mustahil pun kalih dosa kalih dosa kali tambah kali dosa sekawan dosa sifat jaisi pun gusti Allah setunggal sifat wajib rasul, sekawan sifat mustaqili pun rasul, sekawan polu ditambah sifat ja'isi rasul setunggal, songo. Sekawan dosa setunggal dipun tambah songo, genep seket. Nah ini ingin kita akidatul ah. awam. Mulai ini kalau kita lihat bahaya-bahaya mereka, Masya Allah, Mbah Tasrif ini, saya ingin yang diulangkan, no. Awa mada'u bismillahirrahmanirrahim Wa birrahim da'i Alhamdulillah santri-santri dosami apal akhidatul Awa muga-muga di sawalu tengah tambah barokah Amin Allahumma Amin amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya. Salajengipun ingkang kaping kalih inggih menika salat. Mula nek teng pawayanganipun dipun lambangaken Prabu Bimo. ya sena ya jagal ya brata sena ya werudara. Para kinaran Prabu Werkudara nek ora duweni kuku panca noko. Panca ateges lima noko ateges waktu. Nek niki iki nek niku iku nek noko waktu. Dadi panca noko maknane lima napa waktu. Apa lima waktu Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. zuhur sekawan rekaat patang rekaat ngasar patang rekaat maghrib tigang rekaat isak sekawan rekaat subuh kali rekaat sedinten sedalu nek wilangan rokaat, tujuh belas rekaat wekdal zuhur asar maghrib isak subuh Buh, milo sesibuk apapun. Nggih, ketengane kaya ngapa menawi titi wancine kita kedah sujud dhateng Allah, monggo dipun sempat-sempatkaken sujud dhateng ngarsane Gusti Allah. Ben ditambah barokah gitu dipunparingi kawi lujenngan kemaharjan dunyone lan akhirate Amin Allahumma Amin sedulurli Ramu kru Azan sapa dod ketungkul aman omong aman enggal enggal wuzu banjur terus dan melebu masjid kanti nglakoni kasunatan salli wasalim ta iman ala hamada salli wasalim Iman ala hamada Wal alihi wal ashabi Manqad wahada Wal alihi wal Salat sunat aja nganti ketinggalan nunggu imam sinambi puji-pujian imam rawuh Dikamati banjur sembah yang bersembah yang ojo. Buberdawiri dan salih wasalim dan iman. ala hamadah magha salli wa iman ta'iman ala hamadah wal alihi wal ashabi manqad wahada wal alihi wal Ashabi manqad Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi di tengah. Sarana ngaili leluhuripun huri pun. Dawi pun kala wawu. Dipun paling iri neksolan jina gadeneng Allah. dipun paringi barokah amin Allahumma amin nomor 3 aweo zakat danan Masya Allah milo neneng pelambangipun pewanyangan dipun lambangakan Raden Janoko ya Raden Arjuno ya Raden Danan Coyok danan ini maknanya dono Jaya niku jaya. Wong nek kepengin jaya kudu wani dadanane nggih. Lah mulane zakat niku tambah ndadekno barokah e donyane kangge ngresiki donyane, kangge tambah-tambah barokah e donyane. termasuk rukun Islam inggih menika ngedalaken zakat. Za. kat nyailingi dateng fakir miskin duafa. Kerna nopo? Kanjeng Nabi dawuh inamatusrun nabizuafaikum. Memestine sliramu ditulung dening Allah iku sarana sebab barokah e dongane para fuqara masakin duafa, anak. yatim mula sapa kang marang para-para duafa fakir yatim anak yatim engko bakal tansah pinaringan pitulungane Gusti Allah tambah diparingi jaya kawijayan dening Gusti Allah amin Allahumma amin aping tigane pun nglakoni poso ingkang nembe mawon kita lampahi nuwun inggih poso Ramadan. Dateng agama Islam poso ingkang wajib menika namung poso Ramadan. Wandene lintune poso Ramadan menika hukumipun sun sunnat. Ning pawayanganipun pun plambangaken Raden Nang kula menang anggone ngawula. Nah, Masyaallah. Mila sapa wong kang kepasa Ramadan kanti, ora kang pinandeng kejaba kepingin gayuh rizane Allah kantingi ngimani dhateng Gusti Allah. Dosa-dosa sing wis kliwat disepura dening Gusti Allah kembali dalam fitrah kesucian bagaikan bayi yang baru lahir saking gua garbanipun ibu amin Allahumma amin wandil kambing gang salipun kaji lamun kuoso amit sewu nek berita-berita akhir-akhir niki koyo ekok tasik ditunda malik Duh, ...pun karek ridho nggih rodhi tu sing jembar dadane manahe ridho maring apa wis kang dadi kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih ta dilambangake nek teng pewayangan sadewa lho dewa nan Eh, paribasané biyen urung haji nglakoni perkara-perkara sing sajake ke ora patek pas. Nduk, niki ing sakwisé bar haji, nduk, nisbate mona wis napa? Ngagem kupluk napa bo, betak tambah sae. Mulane tanda-tandane haji mabrur bar haji tambah apik wicantene, tambah saya tindak lampahe alhamdulillah. Lillah. Niki monggo kita syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung nalikane kita sujud. Nalikane kita sujud, nggaweto sing kita damel sujud kedah wolu. Nalika tiyang niku salat, Bu Pak nggih, nalikane sujud Anggota tujuh niki kedah. Napa menika sepindah bathukipun kedah nemplak ning panggonan sing disujudi. Nggih ta? Nggih nek ngelar sajadah nggih nemplak ning sajadahe. Nek ora ana langsung ning alas rupa keramik tek sanese nggih nemplak teng mriku. Eh sampai kaling aja kalingan kalingalingan kethu. <laughs> bahthuke nggih kedah napa nek katerbu terbuka lamun no obetlane miring yojo aja sampe nutupi Bak, bathuk kudu nggih lho niki mergo napa niki kedah nemplak teng panggengan sing disujuti setunggal nomor kali, asto kalih lho nggih asto tengen asto kiwa kedah nemplak lho ne, teng panggengan sing dipun sujudi. Lajeng ingkang kapeng tiga ingih menika dengkoli kekalih. Kapeng nenem, kapeng gangsal, kapeng nenem, kapeng pitu inggih menika drama pun kedah mancat. Ampun nanti sujud ini kok drama ini ditontang, kudu dipelek, no, sak beten-beten ini mancat, orangnya tangsing mancat, Niki kenapa? Jembat. ne tok pari basane sing penting pucuk Edrijin iki nemlek dateng pangginan sing diunda damel su sujud ampun ngantos digantung dianttangi pitu ditambah mana Nuh, Atine sujud nih ngasane Gusti Allah jadi wolu anggota pitu ditambah atine melu sujud dadi genep walu. Dengan apa? Dengan angka delapan. Ternyata lawang suargo niku ake ono walu. Mula sopo kang sujud kan tinggal walu. Bakal manjing ono ing gusti Allah. Amin Allahumma. Amin nek lawange neraka iku akeh 7 ning nek lawange swarga niku katahe 8. Wa, Mulane nggawa uta sujud nalika ning wong wae sujud sejening 7 nggawa uta lahir ditambah atine melu sujud dateng resane Gusti Allah. Mulane dongane antaraning sujud kali nggih 8. Nah ada misteri apa dalam angka 8 oh ternyata lawang swarga iku kae ana wolu la pokok-pokok inti salat yaiku par parke pareke kaura marang Gusti nalika ning sujud sujud niku gautan nggih wolu pitu sing kula itung ditambah hati. dadi genep wa 8. Mula wong kang nalika sugene gelem sujud bakal ingkono kono manjing swarga sing lawange ana 8. Mila dongane antarane sujud loro nggih 8. Monggo diitung. Rabbighfirli. Nah, satunggal. Warhamni. Nah, kalih. tiga. Warfa'ni sekawan Warzukni gangsal Wahdini enam Wa'afini pitu Wa'fu Ani walu <guluh> Dengan ini Walu Kenapa? Ada misteri apa dengan angka delapan? Eh nyotone inti nalika salat parek-parek kawula marang Gusti yaiku nalikane sujud ing ning jroning sujud ana mau ono nggawa utawa 8 lan donga sing antaraning sujud yaiku akeh ana wa 8 sing lawang swarga iku wilangane ya ana wa 8 mula sapa wong kang gelem sujud nalika sugenge gelem nglakoni salat bakal ing manjing ning swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Dongane Rabbil Ghafirli. Jaluk sab. Jaluk sab pura dateng Gusti Allah. Wa umpon dipun dawuhaken Mbah Sumiran, dipun dawuhaken Mbah Inggi. Ponta Keguyupan, kerukuman nggih nrumangsani nek wong iku tanpa dibantu dengan yang lain tidak akan wujud. Nenen. ya Allah, dadi kudu rame ing gawe sepi ing pamrih. Sae yok sae kaproya kolobis kuntul baris rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Sodo niku nek mokset sakler ya ora patekno gawene ning nek wis digendeli oh laran sepira wae tatas muntene tasbih iku nek mok sitok ya glundang-glundung ora ana gawene tapi nek wis direnteng akeh 33 telu, 33 telu, Allah Subhanahu wa taala ake guna aneh unen-unen Jawa rukun agawe santosa nek kepengin santosa mula kudu jaga kerukunnan cerah agawe bubrah nek kepingin ora bubrah Mula aja bubra. sampe agawe tumindak sing ndadekno nora rukun gitu, mulau-mulau mugi-mugi tansah barokai kita ngai leluhur kita ingkang sampun sumari pinaringono, sagit pinaringan guyob rukun kanggin nambai barokai masyarakat wolu tengah amin Allahumma amin mulani, dungani robbi lufir sepura robbi duh pengeran ingsun ilufir Mugi nyepura panjenengan li dateng ingsun. Nan tiang niku apik rumangsa. Nggih Bisa rumangsa, aja rumangsa bi aja rumangsa bisa. Nyuwun sewu ibu-ibu, ayu niku sae. Sapa so, tah wong lanang ora seneng ayu? Eh, Tapi nek rumangsa kaya ayu-ayu dhewe, idene wong Jawa diarani kemayu. Nek <tik> nah kemasu kemayu dadine ora patek sa ora patek sae. Ganteng bagus niku nggih sae. Sapa wong ora seneng ganteng ora seneng napa? bagus tidak mengidolakannya ning nembangjur rumangsa kaya-kaya ganteng-ganteng dhewe kaya-kaya bagus-bagus dhewe cara tembung Jawa nggemanteng nggemagus niku malah dadi nggih mboten sae pinter niku pinter niku tapi nek rumangsa pinter iku dadine kem kem pinter ge malah mboten prayu milane wong iku kon rumangsah wau Bapak Ketua Makam eh jenenge menusa pun kok apike kaya apa ora nabi lho angger ora nabi niki tetep ana klirune ana lupute banjur njaluk sepura Gusti Allah Rabbil firli lan jarung ngapura niki mboten cukup andeg dhateng awake piyambak isa jalukna sepura ning wong tuane jalaran nek ana wong kok gelem dongakno wong tuane jalukna sepura wong tuane dungane mandi, dan niki faedah yang pertama jane dungane kula jenengan sami niki ora dirungu karo Gusti Allah ning sarana nalika donga iki nyangking wong tuwa Allah welas sing godongane kanthi barokah ndungakno wong tuwa niki donga kita jenengan sami didengar oleh Allah Subhanahu wa taala mulane di khali <tuh> nan mikula dhuwur mendhema njaluk eh, sepura ya aja kanggo awake dhewe ne ya kudu rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani Sahirah, ya kudulil mukminin wal minat wal muslimin wal mus, muslim, lima tanpa terkecuali Dawi pun bahinggi, Dawi pun ketua makam kalau waunge, eh dawuhipun panitia kalau wau, kabeh wong iman Islam dijaluk no pangapuro dateng ngersane gusti. Allah subhanahu wa ta'ala cekak cukup Kepengen barokah uripe ojo lali ahli kubure. Kepengen tentrem rejekine lumintu. Uripe orang gresa. Iso anteng mula ojo lali ahli kubure. Ini perkara ageng loh. Bukan kok perkara-perkara <gaya> alin. Ageng. Karena apa supaya kita Niki diparingi barokah deneng gusti. Allah mula pinter-pinter ngailingi datang para sepuh, para luhur, para guru, para kiai, para tiang-tiang sing berjasa. Bangsa yang besar adalah bangsa yang senantiasa gitu, menghormati para pendahulu-pendahulunya. <tutur> Loh, ini kenapa? Penting, ya Allah, ya Rabbi, Bon. di siji iso ndadek no mandine dongo nomor loro diparingi Barokah uripe. nomor telu bakal diapi i anak putune dawe Kanjeng nabi biru ababakumm tabum Abna hukum keing apik sing takzim karo sing pernah sepuh ya ben keok Mben diajeni karo wong en An naman zakaro zikra wa manhasianusia sapa wong ngailingi leluhure Ngailingi wong tuane ing tembe bakal diailingi dening anak putune amin allahumma amin bolane difatihai diwacana no yasin diwacana no surat ikhlas beng 12 ditahlirna no. niki bentuk nopo birrul waliden bagus datang tiang sepuh ben barokah uripe ben dipun paringi tumuk Nih nah tentrem ayem rezekine barokah ben ing tembe engko diailingi anak putune man zakara zukira wa man ngoten cekacukupe... cukupe sing sapa wonge eling ya bakal diailingi sing sopo wonge nglalekno naudzubillah minzalik ya bakal dilalekno ...eh ngunduh napa nanem sae nggih Bakal munduh kesainan. Amin Allah. Nah. Gelum dongak na wong. Lak sumben ya didungak wong. Gelum nahlil na tiang. Lak sumben ditahlilakan. Tiang pun ngaten mawan. Cekak cukupi. Ngeh. Rabil. Nomor kalih warhamni. Ya Allah gusti. Mugi melasi panjenengan dateng engsun. Sausin jaluk sepura. Jaluk diwelasi deneng gusti. Allah, mulanya salat niku moconi ar-Rahmanir-Rahim. Akai ping telung puluh papat. Duh, jajal, sedina suweng ini nyebut ar-Rahmanir-Rahim. Katai paling segede peng tigang dosa sekawan. Lah kok peng tigang dosa sekawan? Mergi sedanten sedalu pitulah serkaat. saben rekaate kudu ana bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim nggih <tuh>, dadi saben sak rekaate nyebut arrahmanirrahim ping bendo la nek 17 17 ping 2 ketemu ne ping 30 papat nyebut ar-rahman rahim welas asih Gusti Allah. Luwih-luwih dalam situasi suasana sing kados ngaten, kita kathah-kathah nadong Rahman Rahime Gusti Allah. Mugi-mugi nir -mugi neksa lan jinaga dipun paringi kawilujengan, slamet donya akhiratipun. Amin Allahumma amin. Rabbighfirli warhamni Okeh, pada warhamni napa rambing firli warhamni wajiburni. Maknanya, muga-muga nambeli panjenengan. Do, tambel. Merga <laughs> napa kadang amalkulon jenengan samini. Ki e, wong jenenge menusa. Gitu, bang pering bang. Pari kadang-iling kadang. kadang. Hehehe. <laughs> ali lho niki muga kurang pas muka muga ana kurang sampurnane ditambeli dening Gusti Allah Subhanahu wa taala rabbi firli warhamni wajiburni warzuqni nah rabbi firli warhamni Ngabok? warzuqni nggih hmm, okay. Muka-muka diparingi rezeki dening gusti Allah subhanahu wa ta'ala Diparingi jembar rezeki neng Rabbi firli, warhamni wajiburni warfa'ni Muka-muka diangkat derajat dening gusti Allah subhanahu wa ta'ala wahdini wa'afini wa kuani dadi pinten 8 rabbighfirli setunggal warhamni napa kalih rabbighfirli warhamni Badu, warhamni napa war wajburni 3 Ti, rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni nomor sekawan. muga-muga diparingi rezeki engkang Jembar, Nomor gangsal, Wahdini, ah, Rabi ngefirli, Warhamni, Wajiburni, Warfa'ni, Nomor sekawan, Warzukni, Nomor gangsal, Wahdini, Nomor en, Nomor nem, Mugo-mugo, Jembaririzeki, Dibarengi, kalih pitu, Dwe gusti, Allah tambah rezekine, tambah kepareg dateng Gusti, Allah rezekine digawe sae. Nomor 7-ne waafini, nomor 8-ne waafu ani. Diparingi wilujeng, diparingi disepura dening Gusti, Allah kesalahan-kesalahane disetep dihapus dening Gusti Allah diparingi panapurane Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan didunggo, antarane makom sing mustajab yaiku nalika antaraning sujud loro akeh ana walu rabbighfirli warhamni wajburni warfaqni warzubni wahdini waafini wafu anni lawan swarga akeh ana walu lha sapa wong kang nalika sugeng purun jumenengaken salat sing ning sujud sing sujud mau gaotane 8 Dongo antaraning sujud yaiku akeh ana 8 engko bakal manjing ana ing suwargane Gusti Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin para rawuh dados kirim dongo. mbrokoi Nyelamati dateng para para ahli kubur kita niku nda doaken kita diparingi barokah pakusangan kita nda doaken duma Kulo panjenengan Samami dipun dengar dipun pineng dipunndadino dugo sing mandi bakal diailingi anak putu Kulau panjenengan Sami sehingga nalikane wis manggen teng alam kubur diparingi padang soho jembar kuburani pun Amin Allahumma Amin. pun badai jam sedoso kantun kirang lima menit ingkang terakhir para rawuh dalam Namung Nadong gitu sami-sami dateng sedulur Islam Monggo. Astuh astu kita ngatah-ngatahaken ndep ndep. Kita ngatah-ngatahaken nyuwun ka welasanipun Gusti Allah sing akeh oleh maca selawat. Wis ora usah nyalahno kana nyalahno kene. Wis ora usah komentar sing murak-marik. Wis nang akeh. Ayo padha ndep ndep padha nyuwun ka welasane Gusti Allah moga-moga kita rinak shalan jinogoh, diponparingi selamat wilujeng. Kanti barokahipun kita ngelilingi ahli kubur kita, Mugia masyarakat walu tengah khususipun, umat Islam umumipun, Mugi-mugi tansah diponparingi, welas asehipun gusti. Allah Mungkuk kita tutup sarang-sarang Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah Minal Khataya Rabbi أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا صلي خاس بينه مالك أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني anna fi'a wa wa amalan salihan mekaten para sepu subuh anggen saged dalem matur dateng arso panjen panjenengan sami mbok bilih wonten tumpang suwe nggih wonten klentak-klentunipun lan kirang tata krama so kirang duganipun nyuwun gunging sih samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah warridha wal inayah wassalamu warahmatullahi wabarakatuh الفاتحة الحمد لله رب العالمين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء ولك الرضا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم تقبل واوصل واجعل يا رب ثواب ما يا الهنا qara'nahu minal qur'anil azim khususan surat al ikhlas wal muawwidhatain wa surat al fatihah ya allah wa awa ila al baqarah wa khawatimaha wa min at tahlil wat tahmid wat tamjid wat tasbih wal istighfar wal hawqalah was salawat ila hadrati nabiyina syafi'ina qurrati ayunina muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilah barakatan syamilah wa rahmatan nazilah ثم إلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء الصالحين والصحابة والتابعين وَالتَّابِعِينَ التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف وأنزل الرحمة والمغفرة عليهم يا الله Thumma ila ahlil kubur Minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bariha, bahriha, khususan abba'ana Wa ummahatina wa ya Allah wa khususan khasah ya ilahana sawahib hadhi turbah fi hadhi makbarah min al muslimin wal muslimat wal mu'minin awal mu'minat ya Allah Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum anhum wa'anzilir rahmah wal kuburahum ya Allah wa adkhil fi kuburihim adh awan nur wal was surur mi min yaumin ila yaumin nusyur Allahumma inna nas aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil -il ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da الموت هون علينا في سكرات الموت والنجاه من النار والعفوا عند الحساب وادخلنا الجنه مع الابرار اللهم انا نسالك مجيبات رحمتك واعظم ما مغفرتك والسلامه من كل إثم، والغنيمة من كل بر والفوز بالجنه يا الله ادخلنا الجنه مع الابرار يا الله يا الهنا اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماع مرحومه وتفرّق tafarruqan ba'dahu tafarruqan ma'suma ma wa la tad'fina matruta wa la mahruma Allahumma inna nas'aluka sihah wal afiyah was salamah Allahumma inna nas'aluka sihah wal afiyah was salamah Allahumma inna nas'aluka sihah wal afiyah was bi barakati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته